minangka tandha syukur ngenjing malam 10 Muharram. Nek kula jenengan ditemokke 10 Muharram, cara Mbah Kiai nika wonten kitab Bughyatul Mustarsyidin dipun sebutaken kandha nindakake ngamal apik 14 perkara. Muga-muga saged Allahumma. Ora iso 14 iso 4 lumayan no. Nggih. Cara nadhamane ngeten, bi asyura alaika bil iktihali wasaumin wasolati wal ikhtisali ziarati salihin wa suali rabbi wa utmarda wa wasi' lil iyali tasaddaq wa qra'il ikhlas wa alfan ala ra'sil yatimil masfutali wa dim ayatan faqra' mi'ina salasan ba'da sitina tawali wa iya ilailatihi wa syai'in lima yitin faltazim fi'lal khisali. Niku nandomane ngoten nek cara Jawa ning ngene wae. Rikala kula jenengan ditemokake 10 Muharram, siji ing ngatasé sira kandha celaan. Napa Bu? Napa Bu? Celak. Ngertos celaan. Ngertos ngandeli apa? Kleru. Nek ngandeli alis ki alisan, celaan iku ngandeli idep ngandap celaan. Nek ngandeli alis alisan, nek ngandeli lambe bengesan. Celaan niku sunah Rasul, nek alisan sunah tuyul. Nek bengesan sunah garangan. Wong sing gelem celaan 10 Muharram fadilahe diparingi mripat sehat. Allahumma. Seneng ta nek mripate sehat? Mripat iku nek sihat titenane aja meneh kok masjid gedhi nang pinggir dalan lampune padang, musulan nyelempit lampune kedip-kedip preso mergo mripat sehat. Ning mripat nek kadung loro stadium 4 wis parah, aja meneh kok musulan nyelempit. Lah wong masjid iki nang pinggir omah gedhi lampune padang ora weruh kok. Liwat ngarepe iku ora weruh ana masjid nyatane ora tau mlebu. Niku mripat bodol. Mripat niku sehat dadepi Quran padang, surat Yasin iki tulisane lembut-lembut ning cetha nganti rampung. Ning kadung mripatke nek is bodol, dadepi surat Yasin peteng dedet ning bahasan martabak mini karo molen karo baleng kuok metu langsung padang iso bedakake. Niku mripat bodol. Bil iktihali celaan. Mboten gadah patolo celak Pak Usman ngilingan putune Mbah. Mesti duwe. Sing nomor loro wasaumin. Nah, tanggal 10 Muharram kandha poso. Muga-muga saged Allahumma. Bapak-bapak ora pate amin. Pemene di lembutang mbako apik saka daerah Temanggung nglintang-linting. Nah. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an saumi yaumi asyura faqala yukafiru sanatal madiyah faman shoma fi yaumi asyura faka'anna ma shamat dahra kullahu al hadis au kama qol. Wonten sahabat matur dhateng Kanjeng Nabi Rasul, nek poso tanggal 10 Muharram niku badhe pinaringan napa? Kanjeng Nabi jawab yukafiru sanatal madiyah, nglebur dosa setahun sing wis kliwat. Allahumma alhamdulillah. Faman shoma fi yaumi asyura faka'anna ma shamat dahra kullahu, wong sing poso nang 10 Muharram monggo dianggep setahun iki poso terus. Alhamdulillah. Tapi wonten dawuh nek poso tanggal 10 Muharram niku kon diawali tanggal 9. Men apa? Men rapodo karo posone wong Yahudi. Sebab wong Yahudi niku mbiyen nek tanggal 10 Muharram do poso ngurmat syukur marang Gusti Allah atas selametin Nabi Musa sing dikejar-kejar Raja Fir'aun sak jamaahe paringi slamet. Malah sing mati Fir'aun sak balane. Ning upama wah Pak Usman, aku lho niku ngenjing setu niki dilalani niku ajeng tilik bayi. Wah ya maneh nek poso, ora semang poso.
Lo tak poso tanggal 10 mawon ndak ki angsal mawon. Ndak betul wong padha karo Yahudi kaya dibom karo Iran nek oleh remuk. Ngene. Ora kober kono poso niku. Pancen wonten hadis lau baqitu ila qabilin la asumanatasi akan jenabi ngendika seandainya aku dipertemukan tahun depan saya akan berpuasa sejak tanggal 9. Ning midhare riwayat terus nganti ketemu Kanjeng Nabi wis seda mula nek ana umate sing nang Bandungan nang Banyuwangi nang Karangtengah poso tanggal 10 kok diawali tanggal 9. Lah tanggal 9 niku termasuk sunnah hamiyah cita-citane Kanjeng Nabi pahalanya luar biasa. Hanek tanggal 9 bayen, terus tanggal 10 tilik kaji, tanggal 11 dilalah niku kok ya ono acara posyandu, monggo kula panitiane njo pripun harus mang poso panjen ora tahu kok. Nggih, panjen ora tahu ya harus mang poso. Wasaumin wassolati. Nah ngenjing dalu dong legaake. Man shola ay fi yaumi man shola fihi ay fi yaumi asyura arba'a raka'atin yaqra'u fi kulli raka'atin alhamdulillah marratan wa qul wallahu ahad ikhda wa khamsina marratan ghufira lahu dunuba khamsina aman. Sapa wonge sing nindakake salat sunat 4 rakaat rong salaman tiap rakaat maca Fatihah pisan bar Fatihah pisan njur maca surat Ikhlas ping 51 di ngapura dosane 50 tahun lawase. Muga-muga saged Allahumma. Nek ora iso ya ora apa-apa ya ora dosa wong pentok kadar ngoten. Ning nek iso di ngapura dosane 50 tahun lawase. Wassolati wal ikhtisali. Nah ngenjing tanggal 10 Muharram kon do siram sunat. Siram napa? Ya siram ning surat. Niati sunat mulia ake 10 Muharram. Manih tasala wa tatahhara fi yaumi asyura lam yamrad fi sanati ila maradul maut. Sapa wonge sing siram sunat nuli wudu nang 10 Muharram ing dalam setun arak diparingi sehat wal afiat amin Allahumma. Ora bakal gerah ing dalam setahun amin Allahumma. Wis sapa ngerti maune kenang penyakit uleng-ulengan mergo dil ikhtiari bismillahirrahmanirrahim nawaitu ghuslali ikram yaumi asyura sunnatal adab pure begitu pure dadi sehat salirane wis langsung kolesterol pamit trigliserid normal liver minggat asam urat minggat enteng salirane Allahumma. Wis sapa ngerti njenengan ya ngunjuk obat ki lak bagian ikhtiar sing maringi ya Gusti Allah ta. Nggih sapa ngerti ikhtiari siram mulya 10 Muharram dadi sehating sehat salirane Allahumma. Ning ya ana illa maradul maut kejaba nek lara panjen wis arak seda. Iki perlu waspada lho. Ngesuk 10 Muharram siram sunat mertingkas gagah sehat waras. Kok tanggal 17 suro kok krekes-krekes. Ngalamat ya berarti. Mati. Ya moga-moga sehat wal afiat panjang umur Allahumma. Ziarati sholihin. Terus sing nomor 5 kon zaroh tengen wong sing soleh-soleh. Zaroh secara umum mendo eling mati. Wong nek eling mati insyaallah tambah enteng ibadah golek sangune Allahumma. Kok njonangan wong sing soleh? Wong ki nek soleh nek apik lakune rikala sugeng nang alam donya wis seda ana sing gelem nilii bahkan melu ndongaake. Nggih napa nggih? Ning wong ki nek enek lakune sing urip kadang-kadang tangane tok kok men ra ngerti. Ya ta? Ono bocah mbethune ora karu-karuan mbok jan anak pangan tenan. Ya sampean dalem pundi kula ngene mriku niku ndak kenal kali niku sing pinginane nyolong nang kono. Ah mboten mending ngono ta. Isi urip dianggap mati. Ya wis mati sisan. Ya arep liwat kuburan yuk. Heeh ngati-ati lho. Pojok ngisor kuburane bajingan ora enak cekek kae ndak ketemper. Masyaallah. Niki. Ya monggo ziarah ten wong sing soleh. Siji men eling mati, loro men ngerti lakune wong ki nek apik. Akhirnya yo nandur apik yo ninggal kebagusan wis sedo isih ana sing
do gelem napa ndumugeni niki. Ning ya kuwi silahkan melu ziarah nderekke para kiai utawa nderekke pengurus NU barange monggo. Ning ya aja ziarah ngetan tekan Batu Ampar Syekh Romli kurang marem semenep wonten Syekh Yusuf munggah meneng Bangkalan Mbah Ki Khalil ngulon penjalu wis terus bablas pamijahan Syekh Muhyiddin terus Pandeglang Syekh Yusuf. Mbokne karo bapane kubarane cepak ora tau tiliki. Oh anak koplak. Anak apa? Koplak tenan. Koplak. Lah wong le iso ziarah rono-rono lek mbayar wae apa wetune sawah tinggalan wong tuane karo wong tuane malah lali ndra anak koplak. Nggih niku ya ana ngoten niku ning wong ora teko kene. Oh saiki ngeten, Bu. Wong mati ki ngarep-arep dongane sing isih urip. Nek wong tua terutama ngarep-arep dongane putrane. Ibarate gek wong tua tenguk-tenguk nang ngarepan. Ora ndek apa-apa, yo rembugan mbokne nggih. Sapa ngerti anake liwat rene munjung. Amin. Tenan. Kok tenan. Putrane liwat ngono, rantange 5, isine komplit lawuh werna-werna. Nggawa sego sak cething liwat ngarepe wong tuane malah weke wong liya. Anak kentir apa koplak niku? Oh koplak. Ya silakan ziarah tekan ado-ado ning nek wong tuane wis seda ya aja lali diziarahi. Nggih napa nggih? Masyaallah, ndak dadi koplak nek ora ngoten niku ta. Jarati salihin. Wa su'ali rabbi nginjing dalu bar salat maghrib wiridan komplit tekan dikir sak dungane njung legake maca hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Ping pinten? Ping 17. Bar kuwi donga Asyura. Dereng apal Pak Usman mulakno jamaah. Nge imame maca jenengan kantung ngarep njemblem karo amin. Amin. Nak penak to niku. Jamaah paling penak wong gelem jamaah kok niku niki. Wa soal wa'ud mardo kon tilik dulur-dulur sing kek gerah. Anek mboten wonten wong gerah Pak Usman alhamdulillah. Anek kepengin ngoyak ganjaran rumah sakit akeh banget wong lara yu. Asnes wong mriki ya ora apa-apa. Anek wong Karang Tengah tilik Karang Tengah ke biasa Pak. Padha ngene wong Menayu tilik wong Menayu niku biasa. Nenek wong Karang Tengah kok tilik wong Kajuran kenal ora lak luar biasa toh. Kan luar biasa ya urung tahu ana toh bisa pergi. Karang Tengah tilik Karang Tengah biasa ra kaget. Mbak njo nek tilik njo ini kayak putine aku kita gasi. Oh hooh toh hooh. Yo ora tilik ya ewuh toh. Piro Mbak? 20. Oh semono kuwi. Ya rata-rata ngono irin-arine padha ae. Nah, Mbak nek melu tilik moh wingi putine aku nang rumah sakit ya ora nglongok kono Tegal ya kene Tegal to. Bener. Walah pokrol ketemu Durna. Wa ut mardo tilik wong sing lara. Wa wasik lil iyali. Lah niki tak madhep yang bapak-bapak. Wa wasik lil iyali wong lanang kala-kala Pak ngesuk tanggal 10 Muharram jembarke keluargane sampean kala-kala bojo jeki mayoran. Jare kon poso ya poso lek buka ngono lho Pak. Ya nek aku cerita ngene ora cocok men merem ketoke ngantuk. Wah gaya. Mungkin niku kon jeki mayoran. No. Sampai 4 sore kluthik arep apa to makne? Yang liwet to bapakne damel buka mangke niki. Aja sampean dina arep tak mulyaake, arep tak mulyaake, arep tak jembarake, arep tak mayorake. Yo bareng-bareng golek buka bersama nang rumah makan. Waduh ngono. Setuju Bu? Nika rungokke Pak. Setuju Bu? Setuju. Ngono ke men harmonis rumah tanggane iki nggih. Aja ora kok ora oleh wae gaya. Karo aku kita hidup berbahagia bersama-sama. Bahagia apa ming kon ring sawah ngusungi lanjaran nganti tungkake ting plethak bahagia pret. Ya mlane yo anti ana wong pariang banyu bening nang epek-epek raine klowing tungkake mlethek. Masyaallah niki. Oh mayorake
niki. Nek wong kok wong lanang gelem mayorake to jembarake keluargane tanggal 10 Muharram setahun arak dijembarke dalane rezeki dening Allah. Allahumma wa wasil. Tasaddaq kon sedekah. Sing nomor 8 kon sedekah. Waqra'il ikhlaso alfan kon maca surat ikhlas ora semang ukeh-ukeh ping 1000. Waduh ngono. Coba dulu baru komentar anjur. No. Terus ala roksil yatimil mashutali kon ngusap sirai bocah yatim. Ngertos lari yatim nggih? Ning ora mentok ngusap tok. Nyantuni ngono lho sing penting. Wis ngusap ora ngene apa-apa pret. Ben ngenehi ning ora ngusap ora masalah. Syukur ngusap karo ngenehi, ngusap yo karo nyanyi yatim piatu malang nasibmu, semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu, amin Allahumma amin. Terorero yatim piatu bareng ngusap sirahe ngrogosake njuwehke duwite ngono lho. Ora ngusap-usap tok ning ora ngene apa-apa. Ngerti lare yatim, Bu? Sinten? Lare ingkang boten gadah bapak itu mah anak jadah. Lari ingkang boten gadah niku anak jadah ke anak ketan ke anak hasil produk nang suketan. Belum tahu dia. Lari yatim niku lari ingkang dipun tilar sedo tiyang sepuhipun ngono. Ora meni ora duwe kok. Dipun tilar sedo. Nek bapake sing sedo ibune sing sugeng yatim, nek ibune sing sedo bapake sing sugeng piatu, nek lurun-lurune wis sedo kabeh yatim piatu tur ana ture. Bocah urung akil balik, cara kok di pasrahi bondo tinggalane wong tuane niku urung mudhung karepe ngono. Nek yatim kok padha Mbah Kiai Mudakir ya ora yatim, yatemo. Anak wedok yatimah. Lho samare iki nek aku lho malah yatim piatu. Nggih nek cara kok njo tuwa barang ngoten niku. Lah niku kon nyantuni bocah ya wau kula aturaken anna wa kafilul yatim fil jannati hakada wa isyara bisababati wal wusta wa farraja bainahuma. Cepak kedudukannya wong sing peduli karo bocah yatim besok kalih Kanjeng Nabi nang swarga. Allahumma wa'dzim ayatan faqra mi'ina salasan ba'da sitina tawali. Ini sing nomor kalih welas kon napa ngegungke 10 Muharram kanthi maca napa ayat kursi ping 360. Balah meneh dijajal dhisik. Nek ngen kula biasane kula niku nek malam sedasa cok mboten purun ngaji. Teng pundi mawon teng mriki barang niku wegah nek malam 10. Pun kulino kalih jamaah. Biasane teng masjid nek jam 09.00 lekas salat 4 rakaat rong salaman, surat Ikhlas ping 1000, ayat kursi ping 360 jam 12 malam mesti pas rampung. Ning kula rampung donga kula nulih, walah ya Allah wis ana sing jekangkang. Ana sing wis sendenan nang tembok masjid, ana sing sujud ki kebablasan nganti nringkuk to. Ana sing wis ngatang-ngatang. Malah ning Bali madang dhisik. Niku wangsul Pak. Ngopo Kang Bali? Madang ngelih. Oh luduk. Ning untung rene meneh niku. Ingkang kaping 13 wa ihya'i lilailatihi wa syai'in kon ngurip-urip ngesuk bengi pokoke aja turu gasik lah. Ya paling ora ya mujadah napa sak isan-isane. Nek aras-araseng surat Ikhlas ping 1000 ya pokoke sak karepe ning aja sare gasik ya. Wong Jawa lek eling-eling ngono kok. Aja turu sore kaki. Nek kaki disebut nini katut. Ana te wong lalang
jagat. Nek bengi teko ana dewa nglalang jagat. Wong Jawa muni dewa, nek wong ahli ngaji ada malaikat pembawa rahmat. Nyangking pokor kencanane nyangking bokor kencana. Bokor ke klenthing nek jaman biyen kencana ke emas, nggawa klenthing emas. Ndak mboten larang, apa meneh klenthing emas uga emas Utsmane rada larang. Tegese malaikat membawa anugerah yang luar biasa. Ha isine napa? Kang isine tungo tetul sandang kelawan pangan. Wong kok gelem riyadhah melek bengi, siji dungane luwih mandi timbang sing turu gasik. Selamat saka balak musibah Allahumma, gampang golek sandang pangan Allahumma. Ani kok diparingake sapa? Ya iku bagianipun wong kang melek. Wong sing napa, Bu? Nek meramper model ngono kae ora oleh. Sabar neson ya ora oleh. Lana rimo turi kok iso ditandur ning kebon agung. Turi putih ditandur ning kebon agung. Cleret tiba nyemplung, mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tembangan iku nek sing damel waline Gusti Allah enak dimirengake, gampang diapalake, apik maknane. Niku dimirengake ya kepenak lagu nih. Tur gampang diapalake kanthi jenengan apal. Arti apik maknane. Artine napa niku? Mboten ngertos. Iso nembange mboten mudeng karepe. Wa minal goblokin wal pekoin nggih. Dadi Gusti Allah kuwi nek napa ngutus wali niku to. Wali nek Gusti Allah niku gawe tembangane pancen apik maknane, enak dimirengake, tur ya gampang diapalake. Wong tujuane dakwah pitutur luhur. Siji karo wali murid. Asa imah niku wali murid nek tembangan ya asal muni to. Tembangan kok judule lagu kok woyo. Yo woyo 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 wong Karang Tengah. Mbak ngeso nek kepethuk Mbak Soimah takoni mah artine woyo woyo ki apa lak ra mudeng. Turi putih. Sing dalu niki ngaji, sing ora ngaji, sing sok ngibadah, sing ora tau ngibadah, ngerti ya. Turi putih, kowe gek ngenteni wektu bakal ditutup mori putih alias napa nganu, napa ajeng do wasiat karo putune mung iso ana wektu. Nduk Le, nggih Mbah. Dieling-eling nek Mbah musuk kapundhut aja mori putih ya. Napa Mbah? Lurek-lurek ben mayite dikira macan dekem viral mesti. Nek wong Karang Tengah wis ditutup mari rupane putih tegese wis seda, langsung ditandur nang kebon
agung. Ditandurke dipendem kebon agung niku kuburan. Tanduran kebon tanggane nesu tanggane aja nang kono. Ngambon-amboni medeni putune aku ben kena mental wonge. Lha nggone kuburan cepet celeret. Cepet tekan kuburan langsung tiba nyemplung. Ora yo dipen dhisik men mulai tuh langsung cemplungake. Lho, bahasa dicemplungake wis diupakara sesuai karo tuntunan, wis digladaki durki tinggal mungkur langsung dikarohake. Mbok ira kembange apa? Keke nang alam donya ahli taat, ahli ibadah, akhlake apik ora tucungkrah. Sedo husnul khotimah. Mbok ira kembange apa? Kira-kira kembang nang alam barzakh kaya apa? Kembang dipeni harum semebak mewangi. Disawang nyenengake saya dangu diperisani mboten boseni ning tambah mencotake. Mula saking senenge kawit dikubur seprene ora bali. Baline mbuh-mbuhan. Lah nek iki beda meneh. Wis kelakuane ya nah ora tung ibadah karo dulur kawane congkrah pejah suul khotimah. Mbok ira kembange apa? Kembang bosok umbune badhek sinawang medeni bringkal kating jedul kelabang kuros kala jengking ula gedhe ngoyak-oyak arep metu rono bolongane akhir mung mubeng wae seprene urung bali kek mubeng nang kono. Artosipun kubur arak panen kaya apa gumantung wau wis nandur apa nang alam donya. Nggih Bu nggih. Niku yang terakhir yang ke-14 amalan sae nek kepethuk 10 Muharram 5 yitin faltazim fi'al khisali nek tanggal 10 Muharram kok ana dulur kanca tangga saudara yang meninggal dunia nek takziah ora cukup ming takyah tok syukur nganti upacara pemberangkatan ganjarane akeh. Nek mboten ten wong seto ya alhamdulillah ngene to. Ngoyak ganjaran ngono yo nekek Mbak Yune ya malah kenang perkara sampeyan. Bu, monggo sepisan malih dimanfaataken. Gesang nang alam donya diwatesi sak mangsa-mangsa niki terus masuk wonten acara birrul walidain. Nyengajakake dhateng masyarakat mriki lek mbekteni dhateng ahlinipun terutama tiang sepuh kekalihipun. Uga secara umum datang sederek-sederek kula jenengan ingkang sampun kapundhut suwana ngersane Gusti Allah. Saiki kula jenengan berbuat baik kepada orang yang sudah meninggal dunia. Muga-muga nek kula jenengan pun pecah ya ana sing isih urip berbuat baik ndongaake kula jenengan sami Allahumma. Ya ana wong lucu urip ora tau melu ndongaake wong sing wis mati, mbasar mati kepengin didongake sing isih urip kaya pret. Ya kepengin ngunduh ya kudune nandur dhisik nggih napa nggih? Nggih. Ana sing metenteng ora isone medonga saka anak dengan wong tuane. Saka wong liya ya ora iso ngono. Yo apa ora paham karo Quran. Gusti Allah kan wis ngendikaaken. Nggih. Lek perintah mon Gusti Allah jelas niku nang Qur'ane. Sesama muslim sesama mukmin. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Lah niku kan jelas lan wong-wong sing padha teka sakwise wong sing luwih dhisik tegese kula jenengan iki generasi setelah orang yang lebih duluan sudah meninggal dunia kondon donga ya Allah ngapuntene dosane kula lan dulur-dulur kula ingkang langkung dhisik iman walladzina sabaquna bil iman. Lah niki dhewe nu begitu ndonga ngoten niku pokoke sapa sing luwih dhisik iman berarti insyaallah ya oleh kesawaban dongane kula jenengan sami niki. Termasuk arep-arep kula jenengan ampun pejah mestinipun kepengin didongani anak putu nggih napa nggih? Mula piye carane men duwe putu putra wayah sing saleh salihah? Kanjeng Nabi dawuh mana hala walidun waladahu afdalu min atabin hasanin. Ya muga-muga niki kegiatan dalu menika birrul walidain niki mbuktekake kula jenengan termasuk golongane wong sing anak sing saleh salihah Allahumma. Kanjeng Nabi dawuh
ora ana weweh saka wong tua marang putra sing luwih utama kecuali wong tua didhawuhi mewehi putrane pendidikan akhlakul karimah. Tujuane men putra putri kula jenengan do ngerti sopan santun, suba sita, unggah ungguh, lembah manah, andap asor, tata krama, krama kok krama liya. Men ngerti akhlak sing becik, men ngerti agama wajib dididik, wajib diwulangi. Leres matur Bapak Ibu, sing wajib didik putrane iki kiyaine, gurune, ustate apa wong tuane? Wong tuwa. Apike putrane wong Karang Tengah ulang ngaji bapak ibune dhewe. Cilik pondaseni iman, kenalke bab akhlakul karimah, warai ngaji bab sesuci, warai bab pesolatan, warai maca Quran, warai alif-alifan, warai bak-bakan, warai ya fathah tanwin yan kok ya-yaan. Lah nek wong tuane mboten saged mulang kados kula niki Pak Usman, indahnya Islam ada rukhsah keringanan. Njuh do serahke ngon kiai nang pondok, guru ngaji nang madrasah, ustad nang TPQ. Wong tuane siji memberi motivasi, loro ngawat-awati, telu ngragati. Memberi motivasi pripun? Masane ngaji bapak ibu ngendikane nduk kuwi jam semene lek mangkat ndak telat, nek bodoh ndak getun tembe mburine. Niku pancen bagane wong tuane mboten bagane lurahe. Lurah di tugas dhewe ngilingake masyarakat nek wis do nampa SPPT lunasi pajek. Leres nggih? Tak ewangi misake. Yang kedua ngawat-awati Bu Pak, nek putra pamit ngaji tenan meming dolan turut perapatan. Ngerti ngaji pasrahke sing mulang kala-kala ditileki. Sing nomor 3 ngragati. Aja meneh pengen anak yang soleh dan solihah to Bu. Mung jenengan nderek zaroh njuk geblet pipis, pas pipis pisan sok bayar piro? Pinten? Pisan 2000. Pisan. Anak anyang-anyangan perantai oke sampean. Saser titip toyo sene cukup ora ana gunane najis hukume bayar. Titip anak soleh men soleh solihah nang pondok madrasah TPQ kok ana ragate biasa. Wis dadi anak sing soleh solihah, sing mulangi sapa? Kiyaine, gurune, ustate. Sing bisa sapa? Wong tua lorone. Pengajian akbar ngatri kiai semua adoh sing kondang-kondang. Wonten ing Karang Tengah sing kori ora semang nyambat ustad ngendi-ngendi cah kene ana maca Quran fasih dasar suarane yo apik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shadaqallahul aliyyul adzim. Niki teori maca Quran buka tutup, Bro. Golek ustadz nang Mekah ra ono nang Temanggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah medun sing pojok mburi langsung, "Yu, aku kaya wis weruh bocah ki ndak cakene. Anake Yadi. Bojone Lika." Bapakne katut apik, ibune katut apik, sing mulangi ora katut. Ya Allah. Yadi ki wonge pancen meneng ning pinter ning ngarahke anak, Lika ki telaten yu. Bocah urungane ngaji to mangkate terake bali petuk ben sore kok. Wah wong ngono ki wong tuane labuh saiki ngunduh. Wong gelem labuh mesti ngunduh donya akhirat padha. Ning aku ya kelingan mbahne bocah ki mbiyen pancen gek sugeng jamaah mempeng. Oh anek ngono wong Temanggung kondo yu kacang ora ninggalan jaran. Ya ono kacang ninggalan jaran apa? Kacang Garuda. Ragumun. Aku asik ditakono kaya pinggir dalan ki. Ah piye to? SMP kelas 3 ki meteng astagfirullah.
Anake sapa to? Kae lho kae kono kae. Oh pas bapakne ki nek ngarit gawene nyolong degan kok ya. Ah makne gak nom ya mendel. Hambane ra juragan ere-ere karo klothok to. Anak soleh solihah junjung derajate wong tua mulya donya akhirat. Allahumma men soleh solihah diikhtiari kon tenanan lek padha ngaji lek mondok. Ning nek anak kok ya nah toto wong tua ora wirang donyane wirang akhirate. Naudzubillahi min lagu terakhir. Duwe putra ngerti ngaji wong tuane katut aji. Ari kala wong tuane sedo padha ndonga nyuwunke ngapura, padha ndonga nyuwunke ngapura. Salatullah salamullah ala toha rasulillah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Wah anak ngerti ngaji wong tuane katut aji wong tuane sedo dan ndonga njaluke ngapura. Allahumma jenazah diangkat menyang kuburan, anak soleh ngaji bebarengan, maca yasin tahlilan Quran, nyuwunke ngapura marang pangeran, nyuwunke ngapura marang pangeran. Salatullah niki termasuk dalune birrul waliden, alamat anak soleh solihah. Allahumma nang alam barzah wong tuwa bunga jalaran pikantuk rahmat, dungane putra solih solihah ndadekake entuk syafaat, ndadekake entuk syafaat. Salatullah anak bodho wong tuwa rugi, apa maneh ora ngerti ngaji. Ari kala wong tuane mati malah ketungkul nonton, malah ketungkul nonton. Ana anak sing model ngoten iku. Ana anake sapa? Anak Winio sing anak sing suwine-wine. Jenazah diangkat menyang kuburan, anak bodoh malah tukaran, do rebutan bondo warisan. Kakang Adi jotos-jotosan, Kakang Adi kapokmu saiki kok kapan? Masih ada waktu. Alhamdulillah, monggo dimanfaatake gawe gayuh slamet donya akhirat, dibagi wektune mangsane ibadah ya mempeng ibadahe, mangsane makarya ya monggo do makarya, mangsane istirahat ya istirahat. Muga-muga kula jenengan diparingana slamet mulya bejo donya akhirat. Allahumma rampung ngajine tambah kuat imane, tambah enteng jamaahe, tambah sregep ngibadahe, rukun masyarakate, tentrem rumah tanggane, urip sarwa kecukupan. Pengen cukup apa sugih? Sugih apa cukup? Dungane nirokke kula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Sampun apal Bu? Ya Allah, sing mulangi gak mingkem ki rong apal. Durung apal.
sing ulangi cah cilik 3 tahun kepengker apal perang. Wong kok ngene kok di aku kok apal. Baleni Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun hafal Bu? Yo durung maning aja kaya kiye mbak kowe pada nglambani nyong nek kaya kiye ya. Nyong bobok mulang pilpar dong hafal pada gluwian nek kiye. Sing muni kowe mantune ngono sapa kae? Lho nyong durung duwe mantu ustadzah mumpuni ustaz yang bahasa ngapang nyong biyen. Lah ya murmurane wong Brebes, Purbalingga, Tegal, Pemalang, Banyumas, Purwakarta ya teyeng mbok kowe. Pisan maning ya. Pisan maning ya. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun tak artekke Allahumma ikfini bihalalika an haramika. Ya Allah, mugi nyekapin jenengan dateng kula kanthi rezeki halal pisah sing haram. Allahumma waghnini bifadlika amman siwak. Nek bakat sugih lan sugihaken kula ya Allah bifadlika kula min sugih atas fadl atas kersa panjenengan amman siwak. Aja nganti sugih mergo ngingu petek kok tuyul, petek misterius guys. Pitike langka kandangi langka sing duwe sugih berarti sugih mergo ngingu petek. Ning petek misterius nek sugih Allah sing ngersake. Allahumma mboten sugih mboten napa-napa sing penting cukup mulya bejo donya akhirate sak duriyah keturunane amin Allahumma amin. Awalan wa akhiran menawi leres ngen kula matur min fadlillah mugi-mugi wonten gina manfaatipun alepat saking kula nyadong duka nyuwun pangapunten. Monggo kapungkasi mawi doa nyuwun ridha rahmatipun Allah. Ala hadhihi niyatis shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalil akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa adim sultani ya Allah wa lihan namud wa bil insyaallah la maqsudi wa ridaka madlubi atini mahabbataka marifataka. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinil fatih lima ukhliq wal khatimi lima sabaqa nasil haqqi bil haqq wal hadi ila mustaqim wa sabihaqa qadra min dan adim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa khidal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma jalna wa auladana dzurriyyatina la qaryati